Kita kan karuan sih toh. Enggak toh? Sedah katon sih. Duh, siapa? Goyong ini kampui. Ya, paling. Goyong ini. Goyong ini. Goyong ini rasane wong nandang kangen. Rino wengi atiku rasane peteng. Tansah kelingan kepengen nyawang sedih lo biain ing tenang cita apa mau dekat ya wes kamu mau dekat ayo nang cek langsung apa doa ya? Apa? Ini citra janji ngapusi nganti seprene suene aku ngenteni nangis batinku rantes uripku telas kebas netes elo neng pipiku cek satu tadi duduk lambi anyar cengok kero lemariku nanging bojo anyar sing mbok pamer kene aku wangi mawar sing tak sawang neng mripatku nanging kowe lali nglarani wong kaya aku ning opo seneng aku nganmu gawe laraku pamer bojo anyar ning ngarepku kok janji karane nyapusi nganti seprene suwene aku ngenteni nangis batinku ngerantes uripku teles kebes netes elo ning dadaku duduk lambi anyar sing ning jero lemariku nanging bojo anyar sing mau pamer keneng aku wangi mawar sing tak sawang neng ripatku nanging kowe lali ngelarani wong kaya aku neng opo seneng aku yen keng gawe loroku pamer bojo anyar neng arep.